koprek ancur rame-rame buka wong sing isih turu ayo sahur ayo sahur ayo sahur koprek ancur rame-rame buka wong sing isih turu ayo sahur ayo sahur ayo sahur Waduh, pikirannya pusing kayak gitu. Ini bang pusing makan kacang deh. Ngurusin anak bojo, kerjanya kayak gitu. Wangel kabe, berasnya munda, sejok munda, juga munda. Semudah nuda noto. Ngel. Lekku. Salam. Kamu nina kali. Nina. Nina. Kaya zaman biaya kaya ambu enak nih ambu wisata tasurya ambu ini kelek kok orang oh wangi oh ambu kelek berarti anyar kwe weee aduh mereka sak sopot burung gue tuh sengah nyari weee rauh kwa mana lagu ini tah apa kwe? Apa kwe? Lagu mana lagu ini apa? Baju baru alhamdulillah tuh dipakai di hari libur. Wah, neng ngingi-ngingi nyong kene sik mikiri Pak Bodho poseng ra nutup gawe nyandangi anak bojo. Guru ku ayame kuwi. Lagi wong kuwi apa? Dendi. Ngalotok kuwi. Ora nganggep dhewe oleh. Lur. Lur jangan tarati ah. Gimana ya bujian lo rawe nafkah oke okay. Ngono wong kowe ya yo ngono buka bekepek iya lek tau anak en cepet buka oke ora beres ki ora beres ki aku sih ono maneh ning omah kabo ini yang radulan kue aja kok radulian? Belas sih belas apa? Wis tua? Kenapa? Kue ini kok lebih bekas orang anyar iya nyongnya anyar tak? Iya anyar tapi nyong mikirkan anak bucu anak bucu apa? Ya kan urung dunia nyandang tapi nyanding? Ya akhirnya kan manggilnya gak disanding ya gak nyong urung ngawek gugawek bucu ya disanding lega ya soal ini kok ini asalnya kebiasaan ya kebiasaan apa? Kebiasaannya disandangi kok ini? Nek, orang tahu ya emangnya koceng orang sandangi ayam orang sandangi orang masalah kok ini harusnya kita pandai-pandai bersyukur kok ini? Oh syukur syukur, syukur wih, ranyanding, ranyanding kadang-kadang nyawang karo sing remet sewu mungkin di bawah kita kok ini? Tadi mas, sampe maksudnya orang nyandang iki ngono po, dhewe tetep lambenan. Cuma sing bekas mbiyek, kok iki po. Ora iso orang nyandangi ya udah. Emange kucing. Ayo ta ge. Tradisi. Wong salin ning kon pas bodho iki. Heeh. Kucing mampu le. Kok kuwi. Kaya kaji bani. Barang kok lek kawin nyumbi sing mampu bae men nyandang terus. Lek kawin karo kok juga. Dia kok ora ono nyandang nek bodho. Males apa ngene. Ya nyonge tetep nyandang. Alhamdulillah kan ono rezeki. Nah, ono ora usah dipaksake. Yo nek dadi bojomu seneng ta nek kowe mantel ya. Dadi bojomu. Kowe dadi bojo kowe kuwi yo nek bojomu ki inut yo seneng berarti kowe. Alhamdulillah. Iya. Nyarang inut kok kuwi. Nyarang inut nek. Parat yo. Dadi ini pengkerengan kowe bojo tukaran biasa. Bodo-bodo tukaran lek. Bodo tukaran mantel ya. Lah kok bisa nih? Lah wong priye? Oh, ora nyandangi. Curhat. Ya curhat. Bodo ora nyandangi. Gua kan mesti wong wedok ki kan nek tunggu bingung sok bodo ora nyandangi terus kok iki nyek. La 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 ye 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 la la la. Wong wong sing ora duwe nyandange piye lek? Hah? Wong wong sing pas ora duwe nek kan wulan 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 wulan
tak Januari. Terus. Bulan Januari. Iya, bulan puasa kok iki. Ya biasa man, ya biasa. Cuma kan maksudnya wong lanang ki pengin iki yo. Jadi waktu lan poso ki kesempatane wong lanang buka we nyeneng-nyeneng ki anak bojo. Oh, nek pasti. Apa meneh pas bojo kan niate nyeneng-nyeneng ki anak bojo. Setahun pisan mosok ora kongan. Nah, itu pasti le. Sing jenenge pak nyeneng-nyeneng bojo anak iki pasti. Kewajibane wong lanang. Iya ora. Tapi nek ora mampu. Jam kuwi ora mampu, jam kuwi ora iso pri. Ya jamane tetep mubeng wong batu niki ora entek. Iya. Lah sing entek sapa lek batune lek. Sing entek mubeng kuwi. Oh kadang nek ana kepaksa kok kuwi lanange sepaneng. Bejo kuwi ora bunuh diri. Ya kaya kowe ngono lah sepaneng terus kok. Kaya aku. Heeh. Kok kaya aku. Iya. Sepaneng terus. Mata pening aku bingung. Yo ora masalah kuwi kan dhewe pendapat. Pendapatku lek muni poso bojo kuwi kesempatane wong lanang nyenengke anak bojo. Gue nyambut tonggo-tonggo setahun pisan gue dong wayai wong teko silaturahmi. Gue maksudnya ono omben-omben, ono sing bedo, ono panganan, wong lho. Gue nyeneng kayak wong sing pak teko padha bae kan untuk ganjaran. Iya. Areng di sampean, Mas Budak. Apa? Mas opo? Moyo. Anyar. Ya. Oh. Lah berarti sampean nek mrene kene ngendari Mas Ucok lek. Ora. Berarti yo Mas Opo. Bayar iki. Ora. Pamit bulat. Ora. Njuk operan pe. Media. Njuk operan. Udah kok ngelotok. Ngelotok. Mat aku kuwi. Halo. Apa kui? Eh telok. Wow. Ayo telok. Hei, padha karo kowe kan kowe? Eh anakmu nang kene kan. Marching band Brawijaya lho kene. MB. Apa? MB. MB. Markas besar. Markas besar. Mantap. Wis langsung kowe. Terus bocor. Bocor komplit. Siap. Siji. Loro. Telung.
rame-rame buka wong sing isik turu. Ayo sahur, ayo sahur, ayo sahur, ayo sahur, ujo koprean, rame-rame pake TV MP Brawijaya. Yes, selamat malam anakku. Iya, anak ya. No, sing kenal sithik anakku, anakku. Masuk iling, masuk. Anake bareng kabeh. Ayo maru. Hai Maruku. Oke. Mas sapa jarane berarti? Mirjam. Mirjam. Benyu berarti ya. Benyu Mirjam. Jam. Jam. Ayo kan Benyu. Mirsam ki sing ngisi panganan diwale-wale. Nang karepe, karepe. Mas jeruk. Mirsam berarti korlape kene ya. Iya. Korlap ki berarti koordinator ora kalap. Lap-lapan. Ora kalap. Lap-lapan. Ora lap-lapan. Yo. Lap-lapan ya lap-lapan. Mas Mirsam, iki kan Pak Bojo. Mirsam. Mirsam. Nah, iki kan Pak Bojo. Oh. Biasanya Pak Bojo ki sama sing dipikir iki apa? THR THR leh THR THR nandang lah kok kerja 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 apa? Gerambinan Omae ngulo. Omae undulo jati. Kaget kan saya lho ora kaya biye lho. Kaya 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 lanjut. Mas Mirsam berarti Pak Bodo iki durung mikir kaya iki nggih. Belum. Belum mikir kaya iki. Wis duwe calon burung. Banyak. Banyak. So berarti. Banyak li. Menawa targete Pak nikahe kapan nggih? 2026 mungkin. Perantara mana? Kok. 2026. Lek mikir lek sempat di sini. 27. Perantara mana cetake, Cok? Hah? Kok cok mati. Ya sama tunggu lakon Mas yo. Amin. Ega. Aku ge. Yo disik kowe ae. Iya. Aku sepelan wae. Cocok. Amin sewu ge yo. Salsa. Merah ciki itu ya. Ini soalnya ciki. Ada kan ciki ya. Salsa, lanjut rapat. Orang tua kan dong, orang tua. Iya, pancar. Cora ngetel, cora nyambung. Sebagai yang mana top 10? Sebagai anggota. Anggota apa ke, Mbak? Anggota drum band. Anggota drum band. Oh, harusnya anggota keluargamu. Kok ketemu? Iya macam apa? Iya. Kali-kalingan. Amit sewu ya, amit sewu. Si nonton aja amit sewu gitu. Mana buribeh? Amit sewu. Ada lah. Mana buribeh? Ya. Mbak, latihannya spirang sasi mbak. Spirang sasi itu apa? Satu. Bulan. Oh berapa bulan? Baru satu bulan. Bila mbak? Lo kaget lagi. Sebulan dong. Sebulan sewengi mbak. Berarti nek sebulan iki urung kroso urung kato, ngene telu bulan iki kato. Ah, lek siji mane lek kuwi mlayune siji mane. Nek nek iki posisi sisi lek sisi USG engko sisi. Yo, sisi USG. Berarti lu bisa ulah. Lu bisa ulah. Harapane apa pernah iki? Wih. Harapan apa ke? Harapane kowe karo ki pri maksud e? Menang ora pernah iki. Wis siap kalah, Mbak. Hah? Siap kalah. Aja nek iso menang. Hah? Sampai enggak sampai menang, tetap menang enggak sampai enggak sampai. Sampai tetap menang masa. Ning hatimu. Cok. Mas. Sing kopyane dhuwur dhewe ya. Mas, sinten Mas? Husen. Hah? Husen. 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 Husen.
pakai apa mas? Ketua nih mas. Hah? Ketua. Mas, ano tadar li? Hah? Ano tadar li? Ano? Anda ada hebat ibu. Prawijaya iki asline melu lomba kobran iki wis disiapke apa pancen nekat ora Mas? Pertama iki iseng-iseng. Iseng-iseng. Lah kok enak. Awalnya saya iseng-iseng lah kok enak. Lanjut dong. Ya. Moga-moga. Terus. Iki bahasane dhewe apa? Para kampur. Kampur. Terus ndelok-ndelok liyane kok kaya rame aja kok. Hmm. Dene tambah pingin semangat. Semangat. Karo karo main mem mem mendor mendor. Jadi memberi tahu kepada dunia bahwa ada MB Brawijaya. Kenapa diarani Brawijaya mas? Brawijaya ki payahe. Hei, ayo be, ayo. Kenapa mas? Dia ki topone nang endi? Brawijaya ki persetujuan be anggota semua anggota. Jadi ki golek aran, kisarane menapi lah. Eh, lek digolek ilek. Aran. Terus, terus. Terus lagi temune Brawijaya. Oh. Temune ning ndi mas? Temune ning ngene. Oh ya. Ya kira-kira kira-kira nek yang mene loro klambi anyar ndi wae? Yang mene po? Jangan Pak loro klambi kok aku bakal bali klambi kayak. Ya. Ayo, kalau kayak kopi yo, langsung baca. Nah, kopi langsung baca dulu ke sini yo. Oh, ayo langsung baca. Ayo, jadi. Kopre, kopre, anjo, rame, rame.